Kowe lah dia. Apik penemumu. Bener. Wong golek ngelmu kuwi ora winatesan umur. Ya kadang kala ana sing ngendikake, wis umur tuwa arep golek ngelmu arep apa. Lah iku jane penemu sing salah. Mergo wong urip ning alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu. Wong urip tanpa ngelmu kaya suwung kaya bumbung wong wang. Kuwi wekasan bakal gampang diblithuk dening kiwa temening kang luwih pinter. Wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter. Inggih penemban. Mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking, sikilmu isih kena tok nggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri tegese tansah diupadi tekan besok jaman apa wae. Lah saya aku tak takon karo kowe sing tok goleki ngelmuku ki apa? Wong aku wis kandhakake ngelmuku ki ngelmu sarwa cethek. Ngelmuku ki ngelmu sarwa ora ana. Oh kowe mesti golek ngelmu pengasihan, ha to? Kowe mesti ngerti kondange nek bojoku papat, ha to? Mboten sih. Mboten perempuan, mboten menika. Ginanipun menapa kula menika sampun sepuh. Arep tuwa kae? Ya perlu digunakake. Nggih. Nggih. Nanging sanes menika. Lah terus apa? Kathah ing badhe kula suwunaken mriksa dhateng paduka penemban. Nek iso arep tak wangsuli nek ra iso kuwi aja kagol atimu. Mergo menungsa kuwi winates. Menungsa kuwi ora sempurna. Inggih. Menungsa kedunungan tetembungan ina lali salah apes lan mati lan ora didit. Inggih. Inggih penemban. Saiki Raden Antasena. Sampeyan kuwi ya putra satriya tur dasare jagat ingan keberbeken marangmu mandangi Raden Antasena. Satriya ndugal kewarisan, dasare putu dewa tur bapakne satriya pengpengan. Nek lumrah panjenengan ki Ndara Antasena utawa Raden Antasena kuwi sawijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake. Kok dadak kenayalan sowan utawa swita ngersani Begawan Sabdawala ki janjane mapa? Ngelmu sing tok goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ana ing pertapan Kembang Sore kene jane ora saka niatku dhewe. Lah iki sing rada nyemelangi ning kene iki. Kok ora saka niate Raden Antasena, saka niate sapa? Mung nalika semono aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmitaning dewa ingkang dumuling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi sapa suswita marang Begawan Sabdawala mapan mening pertapan Kembang Sore, tanpa taliwara aku budal saka kasatriyan Ngrandu Gumbala goleki menyang ngendi papan dununge pertapan Kembang Sore. Bejane ngawak dene aku iso ketemu karo pertapan Kembang Sore lan suwita karo Begawan Sabdawala. Lah terus sampeyan suwita iki sing tok goleki ngelmu apa? Manut apa sing arep paringke tak tampa. Ngelmuku ngelmu ming cethek-cethek wae Raden Antasena. Mbok menawa ora ana sing migunani tumraping uripe Raden Antasena. Sak kabeh ngelmu, sak cethek-cetheke ngelmu tumrap aku bakal ana pigunane. Malah kula mangsa wong sing ora gelem ngopeni ngelmu cethek-cethek kuwi yen kebentu sing tawang utawa kesandung kesrimpet marang lelakon kadang kula marah terus kelingan ngelmu cethek mau iso dienggo ngrampungi lelakon mau ya apa ora Mbah? Lah ya bener ya wis nek pancen wis duwe karekat lan tekad sing kaya mengkono aku mingkari nampa. Lah saiki ngene njaba kae akeh para kawula ingkang padha kepengin njaluk tamba karo aku, njaluk pangestu karo aku, njaluk berkah karo aku, njaluk dayaku. Kae wis do antri. Ning tak dhisikke Anoman karo Raden Antasena. Kula menika namung badhe nyuwun priksa. Karo takon apa? Penemban menika priksa. Bilih gesang kula menika sampun mataun-taun mangabad-abad laminipun wiwit kula nderekaken Sang Marting jagat Prabu Rama Wijaya. Ngantos dumugi sak mangke sampun gantos jaman. Inggih menika jamanipun para Pandhawa miwah para Kurawa. Etanganipun sampun boten sekedhik malih. Sampun pinten abad anggen kula gesang wonten ing Madyapada. Penemban
kula menika sampun kewowoken, kula menika sampun kewaregen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah utawi saminipun menungso ingkang sami gesang wonten ing alam padang. Kula menika sampun kewowoken nedha dhateng gempalaning jagat legiasining kawontenan. Mila estunipun ingkang kula jangka pendak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati supados sak mangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman Peremban. Nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tandha-tandha kula menika badhe wangsul dhateng ngersanipun Hyang Mahanasa. Badan kula tasih ketingal seger. Lajeng kula menika panginipun badhe gesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika benjang menapa Penemban. Weh lah apik kuwi. Apik kowe iki jane takon ning arep jlomprongke aku. Liripun kados pundi kula badhe njlomprongaken panjenengan. Nek kowe pisan-pisan gresula upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela ngrekoso genep sesasi wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula. Kowe gresula tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing Maha Nasa. Mula akeh ulah agama sing ngandhakake nek kowe dong kepenak syukura. Ning nek kowe dong ora kepenak matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngerkaos. Lho angel. Inggih. Angel kuwi ora ana sing do iso nglakoni. Racak-racake menungsa kuwi mulya sithik kowe ndase atos. Iki racak-racake. Lho iki opanane lho aku omong opanane. Mulya sithik duwe dhuwit sithik. Wah, apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur kowe ora tau. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek ngrekoso sithik, walah le sujud man. Ya Allah. Nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungsa. Inggih. Kula pitung-pitung leres. Lah iya, mulane aku omong apa anane. Dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe jagat. Tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padang. Ngono. Matur nuwun, aja pisan-pisan kowe terus ngarah, aduh aku wis kesuwen urip matiku sok kapan lho. Terus sing tok takoni aku. Aku mau mula ngandhake nek iki nek ora ngati-ati iso njlomprongke aku. Terus sing tok takoni aku ora mulat karo kahanan. Ora tak petung, ora tok gelar, ora tak gulung. Dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti kaya wong pono. Mumpung didelokke cantrik pirang-pirang. Man, matimu dina iki, wanci iki kanthi cara ngene. Terus aku tak takon. Terus aku ki anggepe punakane sing gawe urip apa piye? Wah aku ki prunane sing gawe urip apa piye kok ngerti matimu ki? Wong mati uripe manungsa iki gumantung karo sing gawe jagat. Ngono. Mati uripe manungsa iki karo gumantung sing gawe urip. Menungsa mati ki ora iso dijangka kapan. Ana sing tenguk-tenguk langsung teksek ya ana. Oke kuwi. Ana sing lagi mangan keselak. Ming keselak sak upa lho. Ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan matine kuwi ya akeh. Ana sing lagi ngitung duit terus mati ya ana. Ana kuwi ora kok. Keselak matane. Ya matane karo duit pirang-pirang terus gleleng to. Oh ya ana. Pirang-pirang ngono. Ana sing lagi momong anake, ana sing lagi nyirami tetandurane, ana sing lagi ning sawah, ana sing lagi nabuh ya ana. Ning tak jaluk aja inggih. Inggih mekaten. Ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat, ngono lho. Wong ki nek wedi utawa wong ki nek pikirane tekan nggon pati, uripe ora tentrem. Wis to, manut wae. Manut jangkone sing gawe urip. Umurmu mung tekan semene. Sabdawala arep kowe dadi wong pinter ning umurmu mung tekan semene. Monggo Gusti. Menika kersa panjenengan kula namung sumarah. Ngono. Inggih. Dados Penemban mboten mangertos benjang menapa telasipun umur kula menika mboten mangertos. Ora. Jujur wae ora. Nanging menawi tandha-tandha panjenengan saged ngendikaken menapa mboten. Aku iki pendhita e. Dudu pegawai BMKG. Nek pegawai BMKG iki iso ngrani, oh sesuke bakal ana lindu, sesuke bakal ana ngene ditengan kuwi mbuh
tenan mbok ora ning iso ngrancang. Lah aku ki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita gundung ki ora kok mejang ilmu akeh-akeh. Ngelmuku ya mung ilmu cethek. Niatku urip ana ing alam padang kuwi tetulung tapa ngrame, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Monggo aku tanpa pamrih. Lho delok ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tangga karo aku, do njaluk apa-apa karo aku, ning aku ora njaluk sulih apa-apa. Niatku pancen nulungi marang sawepadaning urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Inggih. Ing menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku semoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe tasih dangu, suwe banget. Waduh, ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho. Ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem nglakoni uripmu kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maringi urip karo kowe. Dosa gedhe kowe. Aku sekandha to bungah susah bejo cilaka sugih miskin lakoni kanthi seneng ora usah dadak gresula. Gusti kuwi adil kok. Inggih. Kowe dadi wong mlarat upamane diparingi rejeki sarwa sithik ning apa-apa kecukupan mergo kowe syukur ngersaning Gusti. Lho, kebutuhanmu ora akeh. Kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti paring rejeki karo kowe. Wis kuwi titenono. Arep akeh bandane, akeh bayare, akeh duwite, ning pengeluaran juga akeh. Kuwi wis pasti ngono kuwi. Dadi mesti padha karo sing ora duwe dhuwit, ning ming sithik pemetune iso awet duwite, duwe dhuwit akeh, ning akeh pemetune iso boros. Ya ta. Wong didhetake iki godane akeh kok. Ngragati kono, ngragati kene ayo. Oke, karyawane akeh, ngono, mengkaten nggih. Ha iya, dadi yo, mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung, wis to pasrah wae. Arep tekan kapan sunggon murid, disyukuri. Kowe tangi lek saka turu esuk, iso melek, iso weruh kahanan pertapan Kendali Sada, ngucap wae. Alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang. Ngono. Ya ra. Inggih, matur sembah nuwun penemban. Cumeplong raos sing manah kula. Nanging menawi kepareng kula badhe nyuwun mriksa. Apa meneh? Panjenengan teparing dawuh gesang kula tasih dangu. Menika benjang jaman menapa? Wala kuwi angel. Kuwi yo njlomprongke kuwi. Nek aku ngomong kowe esuk tekan jaman iki man. Kuwi aku ya diarani nek wah, Sabdawala iki kaya ngerti-ngerti ya. Sabdawala iki kaya dong-donga. Aku wedi, ning sing penting isih suwe. Setunggal warsa, kalih warsa. Urung apa-apa. 100 tahun meneh luwih. Waduh. Waduh. Ya wis diterima-terimake Pak D, sok kowe gari untu tok. Nek umur semene kok tekan 100 tahun meneh. Lho tenan kok. Tenan. Ning Gusti iki adil. Lho. Keagenganing sing gawe urip nadyan anoman ki umure wis abad-abad ditambahi sak abad meneh. Deloken. Awake anoman isih kaya ngono kuwi. Isih panggah sehat, isih panggah rasa, isih panggah sembodo. Kuwi adiling sing kuwasa. Inggih, mugi-mugi ngaten penembahan. Ora mugi-mugi mugi-mudi. Inggih. Penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sampun marem jemeplong raos sing manah kula. Apa meneh sing arep takoke? Aku manut. Nek aku iso tak jawab, nek ora iso ora tak wangsuli. Sampun cekap menika sampun marem. Yakin? Inggih, saestu. Monggo kowe tekan Kendali Sada. Kowe engko terus grenengan ana sing durung tak aturke terus suatu saat kowe sowan meneh ganggu lehku ngaso mboten menika cekap menika kemawon. Raden Antasena arep takon apa? Aku tak takon ning simbah tak jaluk maringi wangsulan ya Mbah. Aku kira anak Pandhawa.
Pandhawa sesuk bakal nglakoni perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mbah, aku tak takon karo sampeyan, niatku dadi anak Pandhawa iki pengin mbelani para Pandhawa. Tak gadang-gadang nang jroning perang gedhe Bratayuda kuwi sesuk Antasena iso dadi senopati mangrurah para Kurawa, yen perlu aku iso mateni Kurawa. Iki nggonku ngaturake dharma bektiku kalawan para Pandhawa. Merga Pandhawa ki wong tuaku. Aku ngrumangsani ora iso ndodhok, aku ngrumangsani ora iso tata krama, aku ngrumangsani ora iso basa. Monggo sing jeneng swargane wong tuwa ki dumunung ana tingkah lakune anak. Nek anak sarwa tata krama unggah-ungguhe jangkep, basane ya apik, iso njunjung kalawan derajate wong tuwa. Ning nadyan to anak sugih mlegedhu iso ngunjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Nek kelakuane mersal bedugal kuwi dadi jalaran neraka tumraping wong tuwa. Ning gandeng Antasena kuwi ora iso munjung apa-apa. Niatku ya munjung besok. Mangsa kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa. Iso ora Mbah kira-kira nek miturut paningane Simbah Sabdawala panjangka kuwi lakon ora? Tak jawab jujur ya Raden, ya Mbah, ora. Ora iso. Merga jantraning urip Raden Antasena iki ora kaya ngono. Raden Antasena iki ora tau pisah karo Raden Wisanggeni. Monggo Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan, ora ngerti tata krama. Ning tanpa capa sampeyan karo Raden Wisanggeni kuwi disebut wiji sejati. Wiji sejati. Heeh. Wiji sejati. Ya kuwi tukulan pepetinganing putra Pandhawa. Turasing Dewa sing siji Raden Wisanggeni, sing siji Raden Antasena. Tak critani. Nah iki ora perkara mati urip. Ning iki perkara jangka. Nek jangka aku wani ngaturake. Ya Mbah, piye Mbah? Aku sesuk kudu piye? Sampeyan ora piye-piye. Ming sampeyan sesuk kuwi bakale entuk kewajiban. Ora kok melu perang Bratayuda ora. Ning jagat iki ana dewaning angkara murka ing ngentasanggiri godha marang atine menungsa supaya tumindak ala. Ya kuwi balane Betari Durga sinebut baju barat. Aja baju tengah lho, baju barat. Oh Mbah. Mongko ora ana sing iso ngasurake kridaning Betari Durga lan sak wadya balane, kuwi sesuk bakal ana satriya ingkang pinatah nyirnakake Betari Durga, Bathara Kala sak wadya balane. Dene satriya mau sapa? Aku ora arep ngandhakake petungen dhewe nganggo nalarmu Raden Antasena. Ngono. Lah sebabe apa kok ora meru Bratayuda? Lah nek sampean melu Bratayuda, Bratayuda ki ora kelakon pirang-pirang dina. 20 menit Kurawa mati kabeh mungsuh sampean. Mergo sampean ki pancen didaya tenan. Saya sik len apa jenenge iki mangkat wong loro karo adimu Wisanggeni. Wah. Kurawa ora nganti 3 medheping netra blasah kaya babatan pacing ngestina bali marang panguwasaning Pandhawa. Ning kodrating jagat ora kelakon. Mongko dewa wis ngudratke sesuk ana Bratayuda semene dina. Mongko dewa ki jangka kudu kelakon. Nek sampeyan melu perang Bratayuda tekse jangkane dewa bubar sing do wirang dewa-dewa. Oh ngono ya Mbah. Sing nomor loro sing arep tak takokke janjane arep isin aku arep takon ning gandeng Simbah ki wong ngerti. Aku tak takon ya Mbah. Takon apa? Aku ki tau dibedheki karo kawula Ngrandu Gumbala seprene ora iso njawab. Bedheki apa? Apa bedane soto karo siti, Mbah? Gahu. Kuwi satriya ning Sembrono Raden Antasena ki. Takon ki bab ngelmu. Kuwi ra mung bahane pelawak. Apa bedane soto karo siti? Apa tak anggap aku ora ngerti? Ngerti aku. Jawabe rasa, Mbah. Rasa. Engko ndak sampean malah kedalalun-dalalun tekan ngendi-endi ora prayoga. Lah iya takon ki sing apik ngono lho. Takon ki wong urip ki apike piye? Wong urip kudu kepiye?
Wong urip ki janjane piye to Mbah nek miturut kowe? Wong urip ki mung 3 perangan kok, Den. Raden Antasena, 3 perangan piye? Lahir netepi kewajiban, mati. Wis cukup ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilahirake ana ing alam padang, kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhake karo Anoman mau, manut marang Gusti ning kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa melarat? Dilakoni kanthi ikhlas. Netepi kewajiban, manut karo kodrate nalika wis dewasa. Nek dadi lurah sing apik, nek dadi dukuh sing apik, nek dadi narapraja dadi narapraja sing apik nganti rampung kewajibane, tegese nganti rampung lan netepi kewajiban minangka dadi lurah, dukuh lan sak piturute. Engko nek wis kuwi terus ngenteni mati. Jane wong ngenteni mati ki mung ngantri. Apa to sababe nek ning dunyane awake dhewe ning dunia pewayangan? Waduh. Ora apa-apa ngene iki bebas kok. Sing jeneng wayang ki tontonan, tuntunan, tatanan. Mula tuntunan ki disampar sandung, aja terlalu saklek le mejang ndak malah ora masuk. Karo Gojek. Iya, Mbah. Mula tak kandhake ning jenenge. Apa to sababe nek wong ratu nek wis rampung kok terus disebut mendita? Ana kae jane uncek ana piye apa iki? Kuwi jane padha uripe karo wong alam padang. Wong ki nek wis rampung dadi nuwun sewu, rampung dadi lurah, wis ora ndek pangkat apa-apa, mendita ngepeno barang sing nyata. Sing ora nyata aja dilakoni. Nebus dosa, manembah, salat, nek Nasrani yo ning gereja. Golek sangu supaya uripe sesuk ning alam baka kuwi kepenak. Kuwi jenenge mendita. Anteng, tajem, tapa brata, prihatin. Kuwi sipate pendhita. Dilakoni ora bareng wis pensiun kok malah cenanangan, kuwi malah ora apik. Oh dadi tegese nek ratu wis rampung dadi ratu kae tembunge ingsun arsa mendita, ngono kae janjane ora kok kudu dadi pendhita, ora kok kudu nganggo serban kethu terus dadi pendhita, ora tenan akeh banget pendhitane. Menep rasane kaya pendhita mongko wis tuwa ya teman. Inggih menika leres kuwi Sondo anu Raden Antasena nek wis rampung kewajibane dadi satriya wis tuwa mendhita. Lho, Ngrandu Gumbala diganti pertapan Ngrandu Gumbala. Sampeyan mendhita ya wis menep rasane, sabar, ikhlas, ora gampang nesu. Tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung, adoh penggawe cidra, ngalah tan anggunggung diri, gawe senenging liyan. Kuwi watake pendhita, kuwi kudu dilakoni. Nek kuwi iso dilakoni, wah sesuk bakal nemokake pati sing endah, pati sing sampurna, mati sing kepenak, padang dalane mergo sangune wis komplit. Ora nyono kok malah rasaku kaya kena ya Mbak. Kenapa? Kena ngendikane simbah ki mau kok aku malah iso ngrasake ngendikane simbah sing satenane. Lah iya mula apa-apa ki nek disampaikan dengan santai itu akan menjadi sebuah eksperimen yang akan mengena di tempatnya itu. Ngono ya Mbah. Heeh, dadi ora usah nganggo saklek-saklek. Mejang nek nganggo tembung sing rekoso malah penontone apa kae tembung apa ora kecekel nek santai ngene iki ora apa-apa. Simbah ki pendhita kok bahasane dicampur-campur. Lho, cantrikku ki ana sing saka Betawi. Ana sing saka Lumpang, Lampung. Heeh, Lampung. Ana sing saka ngendi-endi dadi aku kudu iso basa pirang-pirang. Nek ana sing takon karo aku nganggo basa Melayu, aku nek ora mlaku ora ketututan. Omongane kok malah kaya ngono. Nah, iki ngene. Gandeng kowe sawetara nggone padha jagongan Raden Antasena karo Anoman. Kowe tak omongi ning ngrasa dadak ngarani aku ki wong sing seneng bedhek. Iki dilongkas ana daya. Lho, menapa iki? Lho apa iya, Pak? Tenan. Daya iki mau jane niate mrene arep suwita, arep dadi cantrik. Ning ketoke daya iki wong getapan. Wong getapan, wong gampang nesu. Mengko nek weruh papanku sing sarwa kaya ngene iki, terus weruh wujudanku sing kaya ngene iki, mesti dhek ora percaya nek aku pendhita ampuh. Wis to deloken.
Sinten kinten sapa Mbah kira-kira? Kowe ra sampe melu ngerti, kowe tengok nang mburi kono. Raden Antasena nang mburi kono. Kae kolahku wis wiwit kosong. Cantrik kewajibane ngabekti karo pendhita. Aku ngabekti Mbah. Timbani, yo wis tak dawuh. Kebak kudu kebak. Nek luber keke nggo rember. Yo wis tak dawuh. Lah menawi kula kaparingan pakaryan menapa, Man? Kayu-kayu kae ya wis arep entek. Ora munyuk kok. Inggih. Menek wit kayu sing garing-garing dipoteli, dipikul go munggah ning pertapan. Oh inggih, istirahaken dawuh. Kono do menyang. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngraken awang sesangka. Mandi ucape Sang Begawan Sabdawala. Nalika semanten geger Kang Samya muninga. Lamun ana nalindra ingkang wantun miyak Kang Samya sumewa sangganing para cantrik mangwi jejanggan. Tanah sanes kejawi namung nalindra Mandura Prabu Baladewa. Ingkang wantun minggah madaning crabakan pertapaning kembang sore dadosaken kagiat Kang Samya Bulat. Sri Baladewa Narpati Dwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi maladal Pragono wonten dawuh. Kowe iki mau saka Negara Mandura jare kowe yen ana pendhita ampuh. Kowe mau matur karo Prabu Baladewa, Ratu Gustimu aku yen ana pendhita ingkang wicaksana. Lan akeh panggene para cantrik mangwu jejanggan ingkang padha srita marang ngersaning pendhita mau. Lah iki kok malah aku tok depe ning kene iki lho kowe. Lho mangke rumiyin ampun duka. Lah nggih menika brahmananipun menika. Wis Brahmana piye? Iki ketewe luwuk kaya ngono. Iki ora bakal iki. Wah, dalah, aku tau tate nyewa surjan iki. Surjan lurik iki mesti colongan iki. Kok ngene kok penduduk iki ampuhe ngono kok. Mangke rumen bapak nyawa mbok dipun suni priksa langkung riyin. Sampun ngantos ngino dateng Brahmana menika kala wau. Giri lusi jalma tan kena kinoro. Ah, Pragoto aku ora percaya. Aku ora percaya niki menungsa wujude kaya ngene kok Brahmana. Aku ora sudi kon suwita karo pendhita iki. Ayo bali Pragoto. Ngandel ora. Wong ki nek seneng ngino karo sak pepadane ya ngono kae dumeh iket kuluwuk. Pancen tak akoni iki kecilian. Iki ya surjan leku njukuk memeane sapa mbuh. Ning ki dadi tak tresnani. Lah kok dadi malah aku duneki wong loro saudon telu saurupan pendhita rupane kaya ngene kok mandi ki wuk. Muga-muga mandya ucape Sabdawala Prabu Baladewa. Kaya Joko Ngas, kaya Jong Gembelo. Sampeyan aja rumangsa dadi nalindra terus ngidak-idak derajate pendhita kaya aku. Tak suwun ki ngersani sing gawe jagat muga-muga mandya ucape Sabdawala. Bingung ra tekan omah kowe. Lho, iki piye iki?
wonten dawuh. Lah sampean niku wis kesel diceluk-celuk. Iki piye Prakuta? Aku tadi aku ora iso metu saka pertapan iki. Mlayu rono tak kira papan utawa dalan sing bali marang negara Mandura. Lah kok ngerti-ngerti jedul pesrabaan mlayu rono kok jedul kene. Ketemu wong iki kok bola-bali. Lah niku. Nuwun sewu panjenengan meskipun diwalik peningale. Mboten ngertos margi kundur. Wah, setan marang jajalaran. Iblis anak. Lah ing atase wujudane kaya ngene kok iso malik paningale Baladewa kok aku nganti ora ngerti dalan bali marang negara Mandura. Nuwun sewu to, Tin. Mbok sareh. Sareh piye? Panjenengan menika teng omahe wong kok bengok-bengok kaya kernet. Nganggo sopan to. Niki niku elek-elek kula niku sing di omah. Ngoten. Aku sampean bengak-bengok. Kowe sapa kowe? Pandhita Kembang Sore Begawan Sabdawala. Sabdawala. Nggih. Sampean sinten Prabu Baladewa? Mandel ora. Ngerti kali sampean. Ngerti karo aku kalau bola-bali kowe matur sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Baladewa. Dheweke wis ngrungokke karo omonganmu, dheweke wis ngerti karo aku, wis ora jeneng mokal. Lah sukon bedhek sapa? Bojomu apa? Erawati. Dewi Erawati saka negara Mandaraka. Sampeyan niku ratu sing ora wani rabi akeh. Kalah kalih slamet tangga kula niku. Papat. Ayo. Sampeyan niku ratu Dodeng sama Lajeng kok kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cedhong gawe malik maningale Baladewa. Yo. Kowe malik maningale Baladewa. Kowe ngira karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh iya, saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa? Ora ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala. Kula niku salah napa luput napa karo sampean. Rasa kok kan gunung tanpa kuno. Ora minggat kowe cocok nenggolon jeblok dadamu. Oh, sampean ora iso mlaku. Sampean ora iso mlaku, sampean ora iso tekan dindi, ngejejer kaya patung ning kono. Mandi ucapin Sabdawala. Pragoto wonten dawuh. Iki aku napa iki? Iki aku napa aku ora iso obah wae. Tanganku ora iso diobahke abote ra jamak-jamak. Oh, setruk dasmu iki. Malah mujek karo bendarane. Ha pripun? Peredaran darah berhenti. Cilaka ning wonten niku. Piye kowe disebdake apa piye? Mboten perempuan, mboten. Pragoto mati aku. Pragoto iki sing obah mung iso mung cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh loko. Wah, pripun panjenengan menika senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo Pendhita Kembang Sore sampean disebdake niki wau mandi. Aduh mati aku Pragoto. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Mboten ngerti nggih normal mawon. Lah kok ora iso diobahke babar blas. Pripun lho ya ora ngerti. Pragoto wonten dawuh. Ora wae lho 200 kaya ngoten kok. Lho ora Pragoto tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Wo ayo. Mesok kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Aku kok mati aku. Pun saniki ngeten mawon sampean mboten sah nesu, mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak
sumebar dumugi pundi papan Prabu Baladewa Setrogla Jelakata. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye. Ha iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragata nek aku iso obat tak tapuki cangkemmu. Muja-muja ki Ratu Gustine, mboten muja-muja kene nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Njaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arep aku kabeh kene iki ora sudi njaluk ngapura. Wis nengke wae Pragata. Wis ben yo do ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasa dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demite akeh banget. Ono sing demit wedok uda. Wah medeni. Nek sam nganti diparani terus diganggu. Waduh. Mbok aku wae. Oh, piye? Pripun? Aduh mati aku Pragata piye? Pun sampeyan niku mangendika. Penemban kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono. Nggih, mengke nak diwaluyake ditambani. Nek mboten ngoten sampeyan mboten ajeng ditambani mbok yakin. Penemban. Ngoten. Alus. Penemban. Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Basa. Ayo basa. Wathuthuk kowe. Basa lho. Penemban kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan. Pun kepun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Pun to mboten sangaya. Niki sampean manut kalih kula mawon. Nek mboten manut kalih kula, malah cilaka sampean. Pun nggih manut kalih kula. Yo. Penemban. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten, Penemban. Njaluk ngapura. Iya. Statusmu apa nang kene? Murid. Murid. Kaku terus lho. Kaku niku nek ana sing nggo nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo kaya nggawa genter. Waduh. Wah, mboten sahuan tenan wonten mawon. Menemban, kula nyuwun pangapunten. Statuse Prabu Baladewa ning Pertapan Kembang Sore, kula siswanipun Penemban. Kula muridipun Penemban. Lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani tak suwun ngersaning Gusti Prabu Baladewa puliya kaya wingi uni. Wah. Wah, setan manusane jajalanat. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintere ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso nambani karo aku. Wah, edan Pragata mulut orme ora sekobol duser lho. Ora wangun babar blas. Waduh cilaka iki. Nyuwun ngapunten lho Penemban patahipun kados mekaten. Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kan piye? Sampeyan mau sumpah apa? Dadi siswane Sabdawala. Yo, aku dadi siswamu ora apa-apa. Njaluk ngapura karo aku tak tambani. Iya, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Iya. Kok saiki ngoko ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ratu aku ki pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sak penake dhewe. Wah, ya dibedake. Aja dipadha. Ora iso kudu padha karo kancane ndak marai kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa. Basa. Kula aturi basa niku sing tratapan kok malah kula niku pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lempoke. Basa. Inggih.
Wah edan. Wah mak tratap aku. Sawise basa apa pantes? Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik, sing tata krama. Niku ora usah malang kerik. Sampeyan niku nek wonten niku lho sing tratapan niku andani ngayal ora jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang lungguh ngisor. Wah, Pragoto iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Oh, lenggah ngandhap mawon. Nawi to. Lenggah ngandhap mawon. Lenggah ngandhap mawon. Pragoto ki menungso ora tataran Ratu Gusti dicandak dibopong dibruke. Sampe nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapurancang. Wah, kok syarate akeh men. Ah, ngoten malah. Sampeyan niku nek sowan teng mriki niku nemengke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, Penembahan. Wis tenan. Inggih, saestu tak tampa oleh Muswita. Ning saiki ora wancine aku medhar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh kae padha ngenteni titiwanci tak timbali padha pengin njaluk tombo karo Begawan Sabdamala. Inggih. Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh inggih, iki setaken dawuh. Kula dos pundi Penembahan? Kowe ya mlebu pertapan sik Pragoto. Oh inggih, monggo sinuwun kula dherekaken kula ladosi wonten salebeting pertapan.